Blaster anggo tindak ya. Kasihan. Nek nang kono akeh sing ngono, kae akeh tenang ketok ya. Bis-bis barang itu. Ora letang. Wah. Nek tahun danang paling pirang mono? Swidaan. Wis sekolor. Silor swida. Awake dhewe sing lenggane wong paling mau cepek iki njiran. Wong 100-an to njiran karo lor. Paling. Nengok. Ora undangane. Si ajangku nek njur gogok iki njur nang Mahlor, nek nang Mahlor lor kidul ki njur ade kan kudune wong jeneng nganten ngerti nganteni ya to. Otomatis. Anjur kepiye? Ora ngerti karepe iki. Manut ya. Grek. Sampeyan liwat dekore ketokno njaba apa ora? Ora. Berarti njero. Assalamualaikum, Pak. Cara saiki ra samene ngono. Saiki cara wong lesan nyiramu yo arep nggo sarung apa nggo kathok. Ampun. Udah mau ketok nang kono ya to. Udah ngono kono. Ayo mau tak Perwakilan anakmu ya Yan ya. Oh, ngono nek kerinan wah piye nah wae. Iku lak dikon ta ya ono. Ora sih anu tangga. Ah nek wong cah wis tuwa sing nganter-nganter cah nom-nom kok. Wong cah nom-nom. Ning Acarane iki mau. Grup wong kaya nom-nom nggon ana bagus ya. biasa lah. Heeh. Karo nganu apa Karang Taruna mungkin. Kan Oh, Karang Taruna. ayo yo ora mau kabeh ya to. Nek Karang Taruna ra iso nek cah-cah sih. Sudah. Heeh. Kok buku Buku yang ngeter ya? Deni ya. ora nek. Kiting ora? Salor ono ki. Irwanto barang nanti tak. Irwanto kaya bingung ya. Si 11 ratore ini mah saiki trimbilek ya. Trimbil Irwanto barang ki serbari riku. Ah trimbilek njur saya iya sebari. Trimbil barang ki yo kepiye? Trimbilek yo melune ya. Ning lak maune Heeh. awal mulane yo melu pet. Heeh. Piye? Dene tetep condong abot ngidul wong kanca-kancane sing ngidul kabeh. Dengar kepiye ya. Nek aku bener teko wis los, aku nek dadi trimbil. Tuh nasional kok piye. Teko los. Kok trimbil kaya Irwanto ngono. Ya to ngidul ora apa-apa ya to. Kok yamene wis rampung. Wis ngono. Durung lur Mas tengah 12. Wah aku rundur happy iki. Ku tak rampung jam piro? Jam 1. Jam setengah 1. Aku jam setengah 2. Itu anak sapa jenenge Mbak? Putune Mbah Maryati ya, Mas? Sarjono. Arjuna kok sapa ya? Haryono apa Arjuna ngono. Kok omahe klone Maryati ya no? Wah mula nggon nganu wetane nggon Demianto kae. Oh alah. Wetane lore sithik. Ayo berarti bakal soto kan wae to? Ah, nek kowe mbiyen bapakne kantor pos. Kantor pos. Wong pos. Oh, itu kae berarti. Marang ngerti nek iki jangan. Itu kan. Nganu berarti ngedengke pengulung. Corona. Ya ora ngerti nek soal kuwi. Ini sing ngenteni cah kae dia ya, kita ya. Tovan. Lor barang kok. Oh, gang lor barang. Adi, Febri, Wah, yo sak leteng kok. Jane oke ya. Kotar. Adane munggah gunung to. Wis seneng munggah gunung. Kotar iki momen apa komen. Niku yang seneng munggah gunung ora, Gung? Munggah gunung ya bojo. Gunung kembar. Urung di ide nek urung bareng ngopi ta, urung ketemu idene. Ide, mati ya. Lah ngopo? Wis bar munggah. Mati ide. Kowe iki nggih konten ora diji upload terus ini apa? Kose. Ora ndengane ta kowe. Isin to nek ngomong ning ngarep kamera. Halo. Urung pede Mas ya. Ora. Ah, isinan wae. Kan biasa munggah panggung jane ora isin, Bu. Heeh, kudune ya. Aku ora isin ning lengan. Males lah arek ngekasih. Ya, Ora ana kancane males lah. Karepe iki kaya kono berarti anane musik terus iki. Ora kudu musik, liyane musik ora gelem. So, Predi. Iki yo. Ya ora. Sak-sake ya. Asine mah konten-konten sing apik iki teko ramang teko sik spontan mah sing apik asine. Vlog biasa. Vlog biasa mah apik apa-apa. Maksud iki ora di Ora di konsep barang tekoan. Nah, di planning-planningnya mah ora dadi kok manuk. aku biyen rumah dulu blandung Ora dadi to man, mending apa anane video upload. Kadang kok ana swara Predi kurang ini, ku kurang apa.
Apa kok dilakoni wis. Dadi manjur ora dadi to njenengan. Ora dadi. Wong sing konten musik wedo pindah konten vlog kok. Saiki sapa Slang yo ngevlog, Iwan Fals ngevlog, Soimah ngevlog. Nek pas dhewe ngevlog nanggon ndayakan ndoten njur ana lagu-lagu kae njur kena ora tengok lek dungaken nang YouTube. Kena diunggah kena. Ane engko ana kleme Engko iso dihapus klaim apane? musike. Dihapus apa dibisukan iso. Dipratinjo judule. Iso. Dadi aman ngono kuwi. Kaya wingi dhewe ngevlog nang endi? Ning atas ana musik kae engko musike engko iso dihapus apa Ditimblung ya. ditimblek apa potong iso. Iki sedina iki blas aku. Ora ngevlog. Blas ra ngevlog. Nang alas biasane ngevlog ya. Ngerti kan? Dina apa kae rong dina kepungkur ngevlog ning matahari sono. Emang elek ya. Video terus ning Gardena, terus ning alun-alun, terus ning Artos. Buntu. Nek ngevlog buntu pikirane ngopo-ngopo. Dadi apa anane to? Ah mosok engko kon nggo sarung yo katok dawa to mat ngono. Mosok sarungane nyinom. Ayo mangane kuwi. Engko di-vlog kae lho. Engko tak vloge engko. Terus Karo karo Danang tak vloge ben ngono. Ben ketok resik to engko. Nang mau tak takoni. Tindak bar iki adhi do golek tindak. Ora kes wingi to sapa nggo tindak. Tapi nabur danang to. Heeh. Angel bocah iki ra gelem. senenge kowe. Ya luwes-luwes iku Ya aku ora dong ya. Pasti ki luwes-luwes nek wong suwi dak mosok arep jarine dan Ya sepita nang kidul kaya ramot to. aku cewek dhewe. Ah nek sik masih kidul ya ramot. Tetep urung nggon mbah. Ayo karo mbahmu kuwi. Kono mangkat karo anu. Keluargane Ya mung kowe tok sing mangkat. Iki ya. Iya. Aku rotoli ya. Rotoli. Udah karo Irul lah mau udahan bareng. Oh. Sing go seseran. Nek udah karo kowe iki itu kowe yo mati lah. Iya. Toke kayak 2003 ae. pantes ning ngarep masjid ana apa. Numbul-numbul. Ayo nganteni ngaran ngisor. Melengkung. Janur kuning melengkung ya pertanda. Tahan terus to berarti. Ngetan sithik lah paling 50 meter. 50 meter ya berarti ngarepe Awik Jumianto kae PW-ne jek loro to. Anak Sinah kae. Aku ngerti siji. Kaya dan slot padha kae menungso ae. Oh, payu siji. Dan slot ae menungso ae ndarane yo. oh bae kena slot. Ah kae omahe kae sing wetane kae didol njur malah gak tuku PW. Jane ya mung PW-ne garek siji kuwi. Siji. Putut sing paling apik nang Budur ya pedol pasare. Awik Jumianto kae. Jumian ta sing. Heeh. Hotel lah. Ayo celukane wonten Jumianto. Berarti serandi kutut e. Ije. Simpenane sih. Apik-apik malah ya. Ya larang-larang. Nek tukune gacuk-gacuk kabeh yo. Gacuk. Paling tekan Nek kene juara ning lapangan tok sono juara loro ya. Juara loro terus. sego piran. Biyen murah tukune 800. Terus dituku Mbah Careke 2000. Saiki Saiki nek kowe golek putut sing apik sing regane ora dhuwur ngendi. nah iki ana wingi ditawani. Wingi engko tak kirimi videone engko sik bare. 350. 350 sak kurungane. Ning adoh nggone. Nek adikku bojone Wawan Sentolo kono Nang bulan wis entuk. Sentolo Ning apik. Iki ora ado banget. Ya metu ming cedhak ya sak jame tekan, ora ngasih sak jame tekan. Jipo apik. Iku sik tak genehi suarane. Engko dikeki videone ya. Kirim nang grup ono. Aja kirim nang grup. Aja kurang grem rebutan. Nomere mesti.
ngebuatke grup gitu.